Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan Duk Terbang Sholawat Jawi saking Dusun Tirisan Kulon Wirokotir Tomoyo Jambu Alas. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Santri iku putus rekap luru ngilmu banjur diamalke kanggo ibadah lan bekti. Kinen mulya donya lan akhiratmu. Kelingan suara adane, terus kelingan sholat sembahyane, tulus lan suci lahir batine, elimah wadu ayo dadi tindane. Sholat jagai agama, ayo enggal padha ditindakno, nelongso rasane ati, tuna uripmu yen ora bisa nglakoni. Al-Qur'an ayo diwaca aja namung gawe wajangan, maca sholawat Nabi Muhammad insyaallah syafaat. Bulan ngaji mendahului kiai, bareng-bareng ayo padha dilakoni. Mulai ngaji mendahului kiai, bareng-bareng ayo padha dilakoni. Pengajian dandani iman, neng akhirat insyaallah entos syafaat. Marhaban ya Nur Aini, marhaban yang terus ini, marhaban ahlan wa sahlan, marhaban ya khairan dari. Kelingan suara adane, terus kelingan sholat sembahyane, tulus lan suci lahir batine, elimah waktu ayo dadi tindake. Sholat jagai agama, ayo enggal padha ditindakno, nelongso rasane
insya Allah itu syafaat. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi.